Iya Pak, selamat pagi Pak. Ah, selamat pagi. Dan lek kowe ki nembang ki seneng pelok apa slendro nang? Saya tuh sukanya pelok Pak. Wah, pas to lek nyupoti to, pas pelok to. Pelok barang saya suka. Oh, barang. Oke. Mingero Mas Dar. Ayo, tak turuti lek berpelok barang. Kaya apa? Bang apa kowe? Kunde pacoco kemblelengan nyunggi wakul. Bukan Pak, nyunggi blangkon. Saya tahu. Oh ibu nembang loh ya ampun, apal malah niki mesti ibu jangan apal bu. Ibu malah ngomong dewe iki piye to? Lu enggak, saya tuh tadi enggak dengar. Oh, iya. Maksudnya saya minta tolong, tak suruh mengulangi gitu loh Pak. Minta tolong, saya tadi enggak dengar. Ya, saya tak ulangi. Ayo. Loh. Monggo Bu. Ya. 1 2 3. Bunde. Alhamdulillah, matur nuwun Bu. Jan iki ibu rada ngantuk ning gandeng diperintah ya mangkat ae. Mula ya pakul nglimpiang. Wah. Karo angop ayo. Pelok barang. Ayo coba kaya apa? Bawa dhisik apa? Apa Pak? Monggo. Monggo iki oleh. Itu ya Pak, saya ini mau belajar sinom boleh nggak Pak? Oh boleh. Itu loh, iya itu bener. Itu pinjam bawanya suku AC. Oh iya. Iya, namanya sinom logondang. Banyumasane lho. Nggih. Ilo gundang yang ngawut ya Bakong. Ya. Ka
marmo ten awaste gelem sinau sing klasik-klasik ngono kuwi. Iya lho. Pengen apa dibacutke apa? Langgam no. Jeneng kula dadi yang mana ya, Pak? Hah? Jeneng kula apa dadi ati, Pak, enak? Jeneng kula. Ya udah. Jeneng kula enak. Ayo. Nggih. Terima kasih Mbak Pinong Nawangsih. Wah, ya apik. Mumpung isih pelok barang, Truk. Ngaturke apa? Temane bengi iki lak bersih desa sing ditindakake warga masyarakat Darmo. Ya. Ngaturake lelagon bersih desa. Ya. Monggo dipun aturaken langsung kemawon. Ayo, saking Bonang Cedos.
Terima kasih matur nuwun. Aja lali ngaturake kasih Piyai Madiun. Apa Mas Garing? Orek-orek. Wah, iki cocok iki. Nggih. Coba Mbak Triastuti. Oke, siap. Oke, anu berdiri ra apa-apa. Ayo. Wong iki ya apa lagu kecil. Ayo. Lah jenengan mendhi sing nembang iso dadi kumarucul. Ayo. Penyanyi seprono seprene kok ya awet nom kaya ngono ora sepuh-sepuh. Astu lahir batin kula ngucap. Arep medun cincing sik ayo. Arep nyabrang kali ya Mbak Tutik ora. Rumah saya pasuryane saya mencorong-mencorong. Ayo dibotok le, botok kok le. Botok. Nggih. Lah lek dibotoki lek 3 jam bar dibotok aja ndingklu. Ayo ora oleh ndingklu, ora oleh ngono kuwi. Kowe ngerti aku ya kancaku bangsane perawatan ini akeh kok. Iya, nggih. Jenengan nggih botok kok, Pak? Hah? Jenengan nggih botok. Lah timbang nggih botok kok nggih mangan sego pecel aku. Botok kuwi larange ra umum. Wong siji lek 50% nih 4,5 juta ngerti ra. Ayo. Kowe apal aja botok kowe. Gak, aku nyapa botok dadakan. Botok aku ora botok. Jing nek enten promo mawon botox. Hah? Nek enten promo. Botok ki mare piye to? Nggih untuk mengencangkan. Lek liyane muka enek ora? Ndak ada Pak Yoyo, itu untuk kulit muka. Oh, kulit muka. Nggih, sing kendor-kendor niku kan saged dikencangkan ngoten lho, melalui botox. Aku gelem botok anggere ora muka lho, gelem aku. Biagong senengane ora iki. Sampean si jenenge apa ki jenenge? Apa ki arep nembang apa ki mau jenenge? Botok. Orek-orek kuwi ciri khase wong Madiun, Ngawi ya ana. Ya. Ora-orek ngawinan kalih medionan. Digabung. Mboten niki medionan, ngawinan nggih enten. Oh, kowe kuwi ngawinan. Ayo. Tegese iki kok ngawin lho, omahe lak ya widodaren. Kok ya pas. Ayo. Ditutik ora. Ya, Mbok, diaturake nggih. Ciri khas Piyai Madiun ya, orek-orek coba kaya apa. Cecos.
pancen Kyai Ngawi. Ngawinan Pak Yoyo. Mboten Kyai Ngawi. Iki omong-omong mancing-mancing senengane ora. Lah pun wayah esuk kok. Hah? Esuk, pun wayah esuk. Ayo. Pak Yoyo munggahe bingung. Hah? Kalau nek penteng ngisor ajeng munggah niku bingung, Pak. Hah? Nyuwun tulung karo Mbah Wir, aku gotongen, Mbah. Ngono. Mbah Wir ndak mau. Heeh, gelem gotong mesti ning cemplungne sumur kowe. Lho, nggih tumbale mboten purun lho mriko. Kula cemplungi sumur kali Mbah Wir dienggo tumbale jine mboten purun lho. Ora gelem ya. Mboten purun ditolak. Sak kemen. Tutik. Kyai ora ketrima ning donya nganti akhirat. Akhirat ketrima kuwi ahli surga. Heeh. Swarga jahanam. Ora ya swarga tundha sanga wae. Bir ayo bir. Mbak Dian Munasira ya roh. Ayang-ayang iki pamundhute ketua panitia Mas Bayu Waji. Wah. Ya yene weh temenanan. Top Marco top. Ayo, tanggung jawab dadi ketua panitia. Iya. Coba beranjak dari tempat, turun ke bawah. Loh, kene Dian mudhunnya penak wae, Tik. Manja. Kok Tik to, Pak? Halo, ngomongi Tutik mau dhek mudhun lak bingung. Iki Dian ya penak nyek penak ya. Birgita ya penak. Jan iki. Piye rasane nyambut gawe tunggone karo ayahe no piye yan? Remen sangat, Pak. Remen ya? Nggih. Ah, nggih. Komentare ayahmu sosok lek rasan-rasan ning omah no ngrasani Madangkara piye jare? Nganu. Pengen nyambat malih. Nyambatne lek sing rabine sapa? Anu nggih sunate arka sok ben, Pak. Oh, oke, siap lek guru sunate arka siap engko. Teng Banyurep mawon. Teng Banyurep mawon. Banyurep. Anu to? Mbah, neng kono engko piye? Karanganyar, Pak. Karanganyar. Apa ana nggone mudalane Gur Semono? Wonten teng dhuwur tandhen. Mun gadah kelir kula. Jenengan kantun nyumbang wayang, gamelan, sinden, yoga, son, terop. Wis sak kabeh, pokoke sak remukku nggawa kabeh ya. Ya wis ora masalah kaya ngono ki pancen. Lek jenenge rombongan iki nyambat iki kapan tak umumi ora tau mesti. Oke, siap ngono. Buktine kuwi ya sapa ora mung Mbak Dian, terus sapa iki Mas Setyo mbiyen nalika rabi karo Tutik ndak ora. Rabi karo garwane nyatane ya gareng omongane elek lah ngerjane. Aku macul ora krasa le, macul ora krasa le. Ngene mbiyen ya nyambat aku. Mas Joko mbiyen ya aku lho kaya ngono kuwi. Temenanan ngono. So iki calone, Sulama. Hah? Calone Sulama bar niki. Sulama? Nggih. Oh, sida to? Wah, cocok. Wah, jan elok. Iya. Anake kaya zebra wis ora. Iki aja sia-sia ya ngono kuwi. Kowe lek sia-sia karo menungso padha karo kowe nyepelke karo Gusti nyipta jagat kuwi ciptakane pangeran ora ngono kuwi. Heeh, ya muga-muga iso atur untuk kaya gelem lho sing wedok. Ayo. Pak, lha kula kapan Pak jenengan sambatan teng kene? Loh, tinggal kamu kapan maunya menikah? Kamu itu nggak mau menikah, inginnya kawin saja maksudnya gitu. Tegese iki perkawinan sing tanpa menggunakan resepsi ngono kuwi lho, ora gelem. Ramen-ramen ora gelem. Ayo ngono kuwi. Ngono wis. Iki sok winong barang ya apa? Aku ora kon mayang ngono ya tetep tak nggawa gamelan wayang rono. Ayo wis nggih. Nabuhi winong. Ayo nong, iki cucur bau. Ayo ngono. Dek lek sinden mesti iso ngepasne ta, tak ketulun tak kedek. Arep tak gledak ngono kuwi. Sampak ngono ya dhek iso menyesuaikan ngono. Tudelang tadi tak ngono. Si lanang ngerokok. Ayo ngene gamelan meneng cep kabeh desele sik muni adek. Heeh. Muga-muga ndang entuk jodoh. Ya sik entuk jodoh, Ding. Muga-muga jodone ya bener-bener sepanjang masa ya Mbak Birgita ya. Nggih, amin. Amin. Pokoke lek apa kuwi calon garwamu biyaine lurus apik kae. Jos gantenge ya lahir batin. Mung kari awakmu piye? Ha iya kuwi.
kuwi. Ya Pak, sengaja Sing angel diatur sing wedok apa pancen ayo ngono kuwi. Aja suwe-suwe tak kandhan itu. Nggih, ngono kuwi. Oke, siap diaturake. Siap. Oke, ayang-ayang. Nggih, joget ora apa-apa sukune wisan. Bisa, cumanya nggak bisa kalau terlalu diongkek-ongkek gitu loh Pak. Oh, Bahasanya. enggak usah diongkek, enggak usah. Seikhlasnya saja. Ayo. Iya. Buat diaturake ayang-ayang. Ya. Monggo, jajos.
Jasen. Lho aja kok disampake, digawe ketawang gending iso kok. Ya iso kari penggarape kabeh kuwi kok. Iya jos temenanan. Wah, temenanan. Apa harus sampan tak nutuk ning iki jogete. Ah. Lah iki malah buta. Heeh. Matur nuwun enten kirange anggen kula